wis ana tanduran rasa tresna karo bocah lanang. Nyuwun sewu nggih Bapak. Nggih, menika leres sedaya pangatika panjenengan jenengan menapa sakmenika wonten salah satunggaling priya yang sampun cocok. Kula ingkang sowan. Lho. Sok. Panjenengan pangkling kalih kula napa mriki? Bapak, angkring nggih Bapak. Ora kleru. Nak Mas Sanggara. Injih. Lho, Raden Sanggara. Iya ini. Sandangane wis beda karo. Nggih kula kok pangkling Bapak. Kok janur gunung tanpa sebawa teka ning pertapan Butan Selawe. Pun mboten limrahipun panjenengan menika pangkling kalian kula. Kula melas dados adipati wonten ing Kadipaten Jogoro. Saiki wis jumeneng Adipati. Nggih. Oh, ya matur nuwun yen pancen kaya ngono. Lening kula menika kalebu siswa wonten ing Butan Selawe. Nggih, murid panjenengan. Kula boten badhe kasupen angger panjenengan menika mulang kawruh. Wilaraga napa kemawon kalian kula. Boten namung menika. Rening kula menika dados adipati dereng gadhahi garwa prameswari. Kula menika padik-padik salah sawijine wanita kangge garwa prameswari kula wonten ing Kadipaten Jogoro. Kira-kira apa wis nemokke bocah wadon kang bisa nuju prana marang atimu? Sampun Banjur bocah saka ngendi? saking Putat Selawe nggih Endang. Kula ingkang sowan. Paring dawuh iki was kebeneran. Tekamu iki barengi sedulurmu tuwa. Sanggara uga teko kene. Sidarta menika. Sidarta. Kang Mas Sanggara. Isios. Wah, ora nyono babar pisan. Kados pundi Kang Mas? Suwe ora tau ketemu. Lagi iki aku ketemu kawan kowe. Iku malah sangsaya bagus. Yen dalang nyandra kae kowe iki sak tengahing Pandhawa. Raden Arjuna. Matur suwun sanget. Dawa kosok wangsulipun Kang Mas Sanggara. Kapara dangu kula niki boten pinanggih dumateng panjenengan. Malah kapara sampun jumeneng adipati wonten ing Kadipaten Jogoro. Gagah, bagus, tur pideksa. Menawi wonten ing alam pewayangan kados dening Kakrasana Kang. Aku iki matur nuwun. Siji kaya Janaka, siji kaya Kakrasana. Iya, apik-apik. Bapak, Kepiye, Ken? estunipun wonten perkawis ingkang kedah kula aturaken dumateng sampeyan. Yen pancen pikanti gelis dikandhake mergo kabeh sedulurmu padha mlumpuk. Estunipun Bapak, sepisan sampeyan sampun dados pamomong kula. Ya, Ingkang angka kalihipun sampeyan paring piwulang dumateng kula. Saben dintenipun Bapak, kula niki wonten ing pertapan Putat Selawe sarengan kalih Adi Endang Mustika Sari. iya. Lajeng nuwuhaken raos tresna wonten salebetipun manah kula. Mila kanthi menika Bapak, kula badhe nglamar Adi Endang Mustika Sari. Lamar Mustika. Sidarta. Yen tak sawang kowe iki wis ora bocah cilik wingi sore. Yo kene dadak nyemu kelawan kakak. Estunipun kados pundi Kang? Iya. Sadurunge kowe temeka ning papan kene ngono ngarsane bapa. Iki aku nglamar Endang Mustika. Pangapunten ingkang kathah, kula mboten mangertosi perkawis menika Kang Mas. Rening kowe durung mangerteni, iki tak wene ngerti. Dina iki Endang Mustika tak lamar lo. Tak jaluk kanthi legane atimu. Dene kowe luwih enom ngalao. Endang Mustika bakal tak dadekke garwa prameswari. Pangapunten ingkang kathah Kang Mas Sanggara. Perkawis menika kula mboten saged ngalah. Awit menapa? Sedaya kala wau magepokan dumateng gesang kula Kang Mas. Aku ngerti magepokan marang atimu. Nanging kabeh mau mengkone bakal tak dijoli bondo donya Mas Pisis Rajabrana
kanggo kowe. Kang Mas Anggara, kowe kalau karo aku. redine sampean sampun jumeneng adipati. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Monggo ngupadi wanita sanesipun. Pancen jagat iki digelar ombo. Wong wadon iki ora ngomongake siji. Nanging wanita sing tak tresnani iki mun Endang Mustika. Mula saka kuwi sepisan iki kowe ngalah karo aku. Mustika Sari sampun dados telenging manah kula Kang Mas Anggara. Dadi kowe ora gelem ngalah. Kula mboten Pancasila tak wadeni kowe. Kok malah kaya bocah cilik iki jur kepiye? Perkarane iki wis cetha. Sing dikarepake kepengin ngepek bojo Endang Mustika. Nggih. Mergo sing ngepenginake wong loro sing arep dirabi mung wong siji ben Endang Mustika mangsuli. Ngaten. Nggih. Ono wangsulane, Nduk. Ngaten Bopo. Pilihan. Bopo. Jalaran bingung anggen kula milih setunggal ing antawisipun Raden Sanggara kalian Kakang Siddhartha. Iya. Menawi to kula menika napi panglamaripun Raden Sanggara, tatamtu badhe sakit ing manahipun Kakang Siddhartha. Dumawa kosok wangsulipun, menawi kula napi panglamaripun Kakang Siddhartha, tatamtu srek ing manahipun Raden Sanggara. Pramila Bopo. Iya, kepiye? Kangge menggalihake sinten ingkang pas lantrep dados bojo kula nyuwun inah sekawan dasa dinten. Jaluk wektu 40 Menika dina. leres Bopo. Iki padha krungu apa ora? sampun. Endang Mustika njaluk wektu 40 dina kanggo mikir sapa sing dipilih. Endang Mustika, Kados pundi Raden? aja ngomongake 40 dina. 50 dina aku saguh ngenteni kowe. 100 dina aku saguh ngenteni kowe. 200 dina aku saguh ngenteni kowe. 300 dina aku saguh. 500 dina aku saguh ngenteni. 600 dina aku 1000 lho iki kowe. Bakune 40 dina. Sapa sing sabar ngenteni ya mengko bakal nampa wangsulan saka Endang Mustika. 40 dina tak enteni. Badhe netepi kewajiban. Sing ati-ati. Weling kuwi Endang Mustika Sari. Piye Kakang Siddhartha? Eling marang sumpah. Kuwi suwan bobo. Yen boten kletu niki Kajeng Adipati Indra Kesuma leres. Barat Madya. Menawi ngaten Bapa Guru Utama mboten pangling dumateng kula. Peda kejugrukan Ukir Madu paribasane pertapan Iya. Putat Selawe Kerawan Priagung luhur. Matur nuwun. Napa wonten Bapa wigatos? Resi Utama Nggih. ngantos kula minggah wonten ing Padipan Putat Selawe. Mung estunipun wonten wigatos. Lajeng wigatosipun menapa, Mas? Ing mriki kula badhe nglamar dumateng yuga panjenengan. Kang nami Endang Mustika badhe kula sengkaken minangka garwa prameswari wonten ing Barat Mat. Lamar anak kula. Nggih. Matur nuwun saged. Namung nggih ngaten. Terus pundi? Kula niki wong tuwa. Nggih. Anak kula sing nglakoni ibarate kula gadah ning ora gaduh. Mekaten. Sing mangsuli supaya anak kula Endang Mustika. Nyumanggaken monggo-monggo. Yuk, iki lho. Ana Adipati saka barat kepengin mundur garwa kowe. Wangsulana. Ngaten kepareng Bopo. Ya. Kajeng Adipati. Lajeng Endang Mustika. Kula nelakake matur suwun sanget dahar-dahar menika nglamar dhateng kula. Iya ya. Menika kanugrahan muwi kula kan. Bener. Nanging kula nyuwun pangapunten. Kepriye Dian? Dinten sak menika kula mboten saged atur pawangsu. Dasarmu apa? Kula nyuwun inah sekawan dasa dinten. Jaluk wektu 40 dina. Dadak wis wae. Wah, cilaka. Jagat katon padang jinggang sakwise aku bisa ketemu lan kowe apa maneh
Wektu dina iki wis kelakon mapan ana ing Taman Pamargi Putri Barat Madya mula kanthi kuwi. Gelem ra gelem kuwi lati karo aku. Gelem ora? Gelem ora? Ayo ya. Wes Sanggara. Apa karepmu nganti nyempalani karo aku? Kowe wani bradat Endang Mustika. Ner saka Putat Slawe. Iya. Kae mulo calon garwaku. Lagi calon. Iya, ora nrimakno. Ora trimo. Nek ora trimo karep opo? Sopo kang beni Endang Mustika di papan kene? Kowe apa? Wes, aduh, mati aku, aduh. Sanggara. Sanggara. So. Aku Endrawati. Yen kene kowe wis gelem mateni karo kadang kowe Kang Mas Endra. Gelem ning kene kowe tanggung jawab kowe Sanggara. Aku kudu tanggung jawab piye? Gelem kowe dadi bojo. Aku dudu dadi bojomu. Kurang ajar kowe Sanggara. Patang. Kowe iki kok kurang ajar, Pak. Kalau iki katulisan satu bro. Kali. Aku padha ribut iki. Lho. Iki rak mun sampun sekawan dosa dinten. Janjine mun Endang Mustika. 40 dina nunggu Bawang Sulan. Nggih. Bang Sulana nduk wis genep 40 dina kurang 15 menit. Nanging Bapak, mboten. Mustika. Gene iki tegel karo uripmu Endang Mustika. Yen aku tau sumpah kelawan lamun Sidarta ing Bisma ora sandingan kelawan Endang Mustika Sari. Luwih becik tumekaning pati. Kanggo nglabuhi tresnaku kelawan kowe Endang Mustika Sari. Aku bakal sumusul kelawan kowe. Jet sepincuk 7.000. Wah, sing tengah iki mesti akeh regane. Padha mati kabeh. Hai. Wah. Obat suket. Ya sebelum layak dok lenger ning aku yo tukang ngapusi diapusi. Endang. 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 Mati yo lah. Endang. Endang.
Saka ya. Endang Mustika tumekaning pati. Iso mati ku saka apa? Ki malah mati kok jegang. Lha iki apa? Racun iki. Endang Mustika ngombe racun nganti dheweke tumekaning pati. Tinimbang tresnaku wis mati, aku yo melu mati. Mandek Sanggara. Lah kok penak temen kowe ya. Arep ngopo kowe? Mati no. Arep mati. Mergo sing tak tresnane Endang Mustika iki tumekaning pati. Yen to Ya ngopo aku ora tumekaning pati? ngono. Iya. Yen to kowe mati teges kowe rampung perkaramu ngono apa piye? Rampung mergo tak tresnane kok. Ora ana tinane. Yen to wong mati iki bakal urip meneh kuwi ora ana tinane. Yen aku mati ning kono ora bakal bareng meneh. Ketemu. Lah, sing mati iki ya ben karo sing mati. Iki tak pikir, Lah, iki yo apa? bener kowe. Lah, Endang Mustika mati. mati. Aku mati. Ning kono Kono durung ora mesti. bakal ketemu. Durung mesti aku bisa ketemu. Among Am. aku iki isih urip. Lah, sing urip ya karo sing urip lah ya ngono ta Cabar. Ngono lho. Iya. Iya. Lapo nglabuhi wanita Nglabuhi sing wis mati. Lah, saiki Sing kowe ana karo- isih urip, sing urip ya karo sing urip, sing mati. mati karo sing mati. Wes dene ta. Aku sing nyekseni lho. Apa? Lah kok panjenengan iki nyekseni? Lah kok ora nyekseni iki piye? Sing mati ben karo sing mati. Nggih, Bapak, nggih, Sing Lara. urip ben karo sing urip. Awit menapa yang mati niki mboten badhe urip meneh? Karo meneh ora ana ceritane wong urip kok ape ngerabi wong mati. Lah nggih lho, edan kok piye? Ah, mulane Wong urip kok rabi ora mati sing dirabeni ku apa? urip ben karo urip. Nggih, Ora ana wong mati. rabene yo karo sing urip. Wong mati ora bisa urip meneh. Nggih. Ya ngono. Kowe tangi ndak? Tangi, Gen. Kok do turu iki ngopo? Lho, Sanggara, Sanggara. enggak karo urip meneh. Sing urip ya karo sing urip lagi ya sing. Lho mau mati kok urip meneh apa? Sing kandha mati sapa? Lho gemletak. Ora. Jebotan. Kae mung semaput. Wah, ngapusi. Dadi urung mati dadi sak njabane pepescen. Lah sing diombe ora racun. Lha napa? Banyu aku wae diadek iya. gelas. Lah kok ampune amis-amis. Ya amis nang tipake dienggo mangan dideh kok. Nek ngono kuwi karo endang meneh. Wis urip. Lah sing pakanan dideh sak iki. Oh iya. Kali Oh. Gelas iki ngambu obat suket iki kowe lho. Lah niki pripun niki? Iki umbarno tukokno bensin ae sak Ampun apa? Wah, ora kompak. Ayo wong tuwek kok diapusi etok-etok mati. Iki gara-gara gelas bar ngombe obat suket. Iki lho kapusan aku. Kapusan. Aku ya pada kapusan. Lho kok iso? Kapusan janji. Mulane aja gampang percaya karo janji. Zaman saiki Janji. ono janji ku mesti palsu kabeh. Akeh benjani wong wedok. Oh, Ngomong kowe. Apa? Apa? Padahal wong lanang iki kok iso. Wong lanang ya kaya ngene iki mau tuladane. Ya, Endang Mustika mati, Sidarta lelabuh patine Endang Mustika. Iki kena diarani tresna sing tulus lahir batin. Yen kowe tresna, ning apa kok ora sabela pati? Lah kula dadi kali niki napa? Ayo mergo kuwi pasti jodohmu. Ngoten lho. Iya. Oh. Lah kae ngonoan kae. Nggih. Lah niki kok betak karo betak. Ayo padha ngapusine wong loro iki. Dadi tiap kali niki ngapusi Ya karo wis ngapusi. jodohne. Ijolan ae. Mula nek golek. Iki sing ngapus. Nek golek. Nek golek itu kan ngapusi karo ngapusi. Apa njaluk ijol apa? Siapa nah? Milih. Milih, jajal tek lendi. Pilih sindi. Sindan wis mulang. Wah, Ya kaya ngene iki mau sing kena diarani lagu Lagu Sabaya Pati Sabaya Mukti. Kawatan sampun paripurna.